Apa? Endi apa? Endi apa? Susu coklat. Entek. Susu coklat karo apa kae? Duduh kelapa ijo lho. Entek duitku entek wisan. Duit Kan entek. juga ning lemariku ku lho. Enek akeh kok. Apa enek? Hah? Ora enek. Enek. Nek ra njupuk ning BBI ku lho. Minggone mbake ku cedak to. Bebek endi? Njupuk ana kono. Juga pira? Juga pira? Terserah lah menjupuk. Lah endi? Hah? Endi? Apa? Lah ya njupuk ning BBI kuwi lho. Piye lah njukuk? Abang, Ngomong piye? Mbak, saya minta uangnya Bu Kadir. No, Piye terus? terserah kamu ambil berapa, 2 atau 4. 2 apa? 1 kan 400 juta toh. Loh. Tiga apa kuwi? Hah? Tiga apa? Ya mbok, kalau mau ambil berapa enggak terserah. 1 apa 2. Apa 3? Lebih baik 2. Wong sing salo direcehno wae lho. Ada ratusan, ada 50-an, ada 500-an. 500-an kan ada toh. Ada apa? Ada. Duit kon ndi? Heh? Duit kon ngendi? Yalah. Rezekine Bu Kadir iki luar biasa. Amin. Tenan. Lho bapakku karo Sentono kan mulih ning nggone omahe dhewe ning Desa Garu. Gelung. Hah? Gelung. Iya ya gelung. Dibantu terus lho. Sing bantu sapa? Wong Jepang. Kan besok sudah hari raya lho 1 truk lho. Apa? Hah? Sing 1 truk apa? Lho duwe tenan to. Ning gone Nur ka lho. Nur sapa nek? Cik ning gone Nur Mbok Uti Alah. malah ditutup apa kae. Kaya biru-biru ke double 2 lho. Terus aku, nak kalau ngerem yang trap ya aku ngono. Oh nggih Pak Kadir. Lho, Apa wi? dompet. Dompet to. Ya makane njupuk ning kono. Kayak nek isine. Njupuk mbah loro apa pira ngono. Nggo sing siji dikepiarno. Tinggo Wis apa? senengmu tuku rokok. Ya sik. Tuh sapa ki? Rendra. Tak kan tuku rokok nang nggone biasane didodol rokok kan sak apa kae? Sak bal. Hah? Sak bal. Heeh. Kok diakep kabeh ngono? Hah? Kok disumet bareng? Ya ora to. Lah piye? Sumet bareng kan apik. Hah? Sumet bareng kan apik. Ya ora oleh to. Engko dibuka siji kok dikek meja. Dinggo apa? Mejane Yuli lah dodol. Nek kono dikeki rokok. Iki akar dodolan dongakno laris. Ya alhamdulillah. Dodolan nang ndi le? Ya ning omah. Oh ya. Jelas-jelas tak dongakno to anakku kabeh. Ya. Lah dodol ning mburi tetep laris manis tenan. Amin, amin, amin. Engko kena dinggo tuku es degan. Kena dinggo tuku gadu-gadu. Lah iya. Wah enak.
pesanan gado-gado. Cek sapa ya? Sing wis pesen gado-gado Pengen Bu 80 bungkus. pengen toh? Eh? Pengen, Bu pengen. Wah, iki jam pira to? Jam pira Bu? Papat, 10. papat. Pas sore. Pengen gado-gado. Ya, gado-gadone sesuk ae. Dimakan bareng-bareng kan enak toh. Aku saiki cuma minta susu coklat Neh, karo aduh, susu coklat neh. degan. Wis cuma itu saja. Bar kuwi aku mau istirahat tidur. Soalnya besok tamu nih bukadir akeh banget loh jal. Wis sik, Bu. Sik tak isah-isah. Eh? Isah-isah sik. Bisa.